kaya toh iku mayu lho lho. Wah, gogon. Wah, pripun kabare, Mas? Iki sapa? Kowe mosok ra mudeng. Aku piye? Lah ya iki sing dilindungi badan hukum iki. Dicat katon cat ora. Dini. Heeh. Waduh. Piye, Mas? Lah iya. Iki biyen cah iki arep tak pek. Lah lho kok wis tak gomi gomi kening Banyuwangi bareng. Weh asem. Eh ora ngono kuwi. Buka-buka. Ngapa iki? Hah? Ngapa? Iki jare aku mau entuk dawuh. Heeh. Roko Mas Sodikin. Sodikin aku jare kon ora ketang swara sumbang. Heeh. Kudu nyanyi iki suaraku kok kaya aduh men to. Piye? Rumangsa iki kok ora suaraku kaya aduh. Nganggo iki nyam. Ya. Ya. Nah, iki ora kecak iso. Lagune apa, Gon? Lagune apa? Iki apa? Lah apa? Duet. Anu wae. Kae lho sing kemplang apa? Das mundi Mbak Ayu, das mundi ngono kae lho. Ndak pundi kok das mundi. Ndak pundi kok das mundi. Wis lagune kae sing campur sari ya. Lah iya piye? Das mundi Mbak Ayu. Ndak pundi. Ndak pundi. Nek lagune Didi Kempot kae biasa sing neng stasiun balapan. Kutha Solo sing dadi kenangan kowe karo asu ngono kae. Kowe karo aku. Kowe karo aku. Ora sing kasete 35.000 iki nggonku bajakan 5.000-an. Oh dadi luput. Anu kae lho sing mau piye? Ndak pundi. Ndak pundi sa. Rondo kempling. Rondo kempling. Wes. Ngapa? Bocah ayune kaya ngene. Aku dhewe bojongane iki dipendhem urip-uripan gelem. Kenane. Jan untune tirik-tirik ya. Untune bojomu ating jerepat ngono ya. Ya ben sing penting urip rezekine. Ya beda. Lagune Rondo Kempling. Ya. Rondo Kempling. Iya, Cok, dadah. Iya, monggo. Kowe Rondo apa Pram? Ya Cek Praman. Badhe tindak kundi kok di ngarep tindak wae ora numpak sapi. Lho kok sapi toh? Dewean opo ora wedi timbang aku kula purun. Mbak Yu badhe pindahan. Ampun kalau mas sampean ampun aku jiwa. Aku lo rondo anyaran nanti tinggal lungo. Awan-awan lungo blonjo neng pasar Demak. Terus rondo perawan kanggo pusing penting pena. Piye? Ayo tenang. Kok bisa mak kepling dibuka rembong? Ya ra isa. Oh ya, Rono Mas. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Kok dingaren tidak wae ora numpak taksi. Ora nggae duwit. Apa ora wedi timbang nganggur kula purun.
dupayet. Eh toke wong legan golek momongan. Ane iki blonjo napa mbak juga de pindahan. Rondo perawan sing penting aku rambayar. Nenek Semarang mas, aduh ku gelang apa aneh nanti. Jok Semarang, yopin rondo dijamin nyempling, nyempling lama. Monggo tindak pun mriki Pak Kapolres. Nggih, monggo Pak Wakam mriki. Saget, Mbak. Nderekaken njih. Dadi simbok kula sebentar mawon. Njih nderekke mawon. Lho menika Mbak. Sing nandur pari kuwi. Lah kok teka kono. Iki pantes ora dadi mbokku Mas Dike. Pantes mawon, pantes. Pantes saya cuman berpesan Pak Bambang, lek nyanyi ki aja apik-apik. Ku ndak aku ra payu ngono ta. Lah terus kula yen mastani penjenengan aku njaluk dikawinke. Oh alah, jah anak wis gedene sakmene kok ya urung rapi. Enggak maksudnya ngene, Mbak. Ku kan penting kawin apa penting kerja. Nah, ikan adik-adik anak-anak muda itu biar ngerti penting kawin atau kerja. Oh, nggih. Apa wis ana pilihane ta, Le? Lah ini Kapolsek ku urung kawin ya, Mbak? Oh, durung. Nah, komandan polisi ngriki dereng kawin niko sing niko. Ah, niko. Sing penting kuat. Kuat apa nih Mas Dike? Kuat apa nih Mas Bambang ngojo gawe-gawe iris. Lho, kuat apa nih? Lah sing nyanyi kan Mas Dike sing kuat belanjane. Sing penting kuat imane. Kan bener kan? Betul. Cocok. Nggih, Bu, nggih. Kuat imane nggih, Bu. Nggih. Aduh. Wah nyeneng ke ya Pak Bambang Cak apa seragame iki apa sih patut yang rabi meneh Cak? Hah? Yang rabi meneh apa sih patut? Wah cik patut ini PP 10 rain itu macam-macam polisi labi loro dor. Mangga tuan rumahnya duyu ya oke pun mangga Mas. Kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan gawe takokno aku iki mbok wis mendem doa. Aduh si mbok ra bisa turu. Awan bengi pengin ketemu.
metu, Mbok. Ha iya lah, yen ora nyambut gawe belanjane ora ono. Yen mengkono, Mbok. Aku tak nyambut gawe. Golek duwe. Kanggo kawinan. Kuluwe ana ketan aku tukokno simbok simbok aku wis gedhe ana prawan gage takokno penting kawinan apa penting gawean sik tadi? Penting gawean to, Le. Sing penting golek gawean ngono, Le. Mbakmu. Lah kae Pak Kapolsekku wis duwe gawean ora kawin-kawin. Kapolsek kae urung duwe bojo. Lah iya. Engko tak goleke bojo. Oh, Pakne golekno bojo mesake. Heeh, wis beres tak goleke penyanyi-penyanyi kae. Oh, lah padha gelem. Lah kowe ya pengen duwe bojo le. Bambang. Lah iki mendem wedokan ngono, Pak. Aku pakmu. Iki ki wis nembung lho, Pakne. Piye to? Wis nembung karo mbok iki mau njaluk dirabekake. Pilih iki ana prawan nem iki priye. Ya wis gak milih yo, gak milih yo. Waton aja sing oranya ya. Kuwi sing mbayari aku. Ayo. Bacoke nyanyine. Yeah. Aduh simbok wedi kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbok ra bisa turu. Grogi. Kleru moncrote. Luput karo nadane mbokmu. Lek nyuwara kleru le dibaleni le. Dibaleni supaya bener ya le. Saking kederenge arep njaluk rabi. Aduh simbok. Semene. Mulakno kuwi sok-sok leren dadi Wakapolres dadi penyanyi wae ya. Ayo. Iki kan sing nyanyi Mas Dikin. Lah nek aku nyanyi apik kok dikira penyanyine aku. Mau wis diweleng jare aja apik-apik. Ndak ngalahke pasaranmu. Sementen Pak Babang. Aduh simbok sementen. Aduh simbok wedi kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedoa. Aku simbok ra bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen tok nuruti karepmu apa bojomu yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duwe kanggo kawinan iya nolek ngane poke kok hey.
tamune kok teko kono kemu. Waduh. Ah, kandhane ra umum kok iki. Nggih. Dalane kebak. Terima kasih Pak Bambang. Eh, matur nuwun. Napa boleh saged nambah niki? Oh, boleh. Ya. Boleh. Mas, nambah eling emot-emot, Mbak, sini dulu, Mbak. Mbak Tati. Oh, mau nambah eling emot-emot, Mbak. Ngrasakaken sekeca ta, Pak? Mau dadi mbok saiki dadi kanca. Eling emot-emot itu. Dadi kanca. Dadi kanca. Monggo Mas, eling emot-emot, Mas. Emot, eling emot-emot, raos pelan tasih pentil kok rada kedut. Yahut, penyanyine yahut, lencir kuning ala-ala gawe sirahmu mah. Pilih cendol apa dawa, yang dirasa-rasake padha enak. Enak tur nganggo tenanan rasa penak ala-ala malah dadi tuman nganti kaya manuk kena pulun pang tresno dikapak-kapak ke manut not not monggo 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 dilanjut. Cinta iki aja jangan timrucut ya Pak Lurah. Kenyaman lagi susah buat apa susah susah itu tiada gunanya. Emot-emot, ras pelan tasih pentil kok rada kecut. Kecut piye? Yahut, jempolane yahut. Lencer kuning ala-ala gawe sirahmu mah. Mumeti. Hey, leh cendol apa dawa? Yen dirasa podo enake enak tur nganggo tenanan rasa penak alam malah dadi tuman nganti kaya manuk kena pulut kadung tresno dikapak-kapak ke manut. Monggo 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 dilanjut cinta iki aja jangan dimrucut. Jangan lagi susah buat apa susah susah itu tiada gunanya. Buat apa susah susah itu tiada gunanya. Matur nuwun Mas Dikin. Ih, waduh. Mas Bambang, Mas Mangirwin, Mangirwin. Eje, nuwun estu. Napa meleh? Swanten panjenengan estu sae, estu menika. Luwe apik bal-balan. Ah, mboten. Suarane apik tapi. Mboten estu, ora mung gojek kulane. Ngastara rokok. Rokok kula dibeto kalih niki kalih Mas Marno lah nika. Eje, nggawa rokoke mung siji kok ya. Ini jubah kehormatan yang luar biasa dari Pak Jumio. Nggih. Bapak Bambang Wakapolres Ragen berkenan menyanyi. Nggih, matur nuwun. Nggih.
Nggih, itu kan tasakuran itu kan sudah dapat pahala. Tambah rezeki orang itu kalau tasakuran biasanya tambah rezeki. Rezekinya selalu tambah. Pokoke saiki ngibur wong sak menake, oh rezekinya tambah, pahalane tambah. Mudah-mudahan ya nanti tambah rezeki, tambah bahagia dan nuwun sewu, saya hanya mengingatkan atas kata-kata Pak Bambang, kalau bersyukur tambah pahala. Biar panjenengan tambah pahala, monggo pinten sak kene. Ben tambah pahala. Matur nuwun. Wingi kok Sragen kan wis tak tambahi. Lah lek 500 wis tak tambahi 1.200. Nggih lali kula. Nggih. Dikon kanca-kanca kula Mas Silo Mas Ono wong guyu terus. Matur nuwun Pak Bambang. Matur nuwun. Sidara ninggali. Nggih, terima kasih. Baik, kembali kami panggil Mbak Sundari. Kowe nyanyi mohon dengan hormat. Dulur-dulurku sing ning dhuwur panggung, dhuwur salon, mohon Anda untuk turun nggih. Nanti kalau salonnya ambruk, kita tidak bisa berbuat banyak untuk hiburan pada malam hari ini. Pisan kuwi, kedua sebuah pengumuman atau pemberitahuan. Telah hilang SIM dan STNK. Sepeda motornya Shogun AD363GM. Ini dengan dompetnya hilang, atas nama Bapak Supardi Durenrejo Sempu Andong Boyolali. Mohon bagi yang menemukan bisa diserahkan kami di atas panggung atau di Mapolsek Gemolong. Terima kasih. Lagunya apa no? Ayo apa lagunya? Hah? Lagunya duet. Duet. Duetnya karo dulur kulanang. Glenn Sumarno. Ini. Yang kuyu wae ngopo? Ya sakjane aku kan perkewuh. Lah ngopo? Jane kan aku wis duwe wakil to Cak Dikin. Piye? Ning Gemolongnya aku kan duwe anak buah. Heeh. Wis iso nyanyi pinter. Sapa? Anak buahmu. Sapa kuwi? Pak Ajiranto. Alah. Oh, pas kowe toke Pak Haji ning suarane, aku nek nyanyi maju ngene iki perkewuh karo Pak Haji. Saiki ibuke uga dadi pimpinan anak buah. Nyun sewu Pak Haji, namung kegojengan kemawon. Oh, lagune apa Cak Diki? Manut kowe karo Dari. Nggih. Samangke badhe kawula aturaken album saking Mas Mantos kanthi judul Balen. Oh, Balen. Semangga. Sugeng midhangetaken kanthi lelenggahan ingkang sekeca. Ya. Pindah kono nyanyine, Mas. Pindah sebelah sana. Jamane semono runtang runtung anane ra ono liyo. Jamane mas aku wis
Para toyo dengan gua dekrek kecemplung kalen. Timbang aku lagi sing beci alun balen. Jadi antep pengen kalbu, tak pilan jiwa rogo dulu sing ati. Jantane dek, aku wes rindu. Wes rong taun lawase ora ketemu. Eling-eling dek, ajamane semono. Runtang runtung anane ora ono liyo. Rotoyo dengan gue teknik kecemplung kalen. Timbang aku lagi sing ngebeci alu wong balen. Tak estu wis dadi anggap pengen kalbu. Tak pilan waraka dulu sing ati terima kasih. Setelah beberapa penyanyi dari rekan-rekan campur sari Sanggabuana, yang satu ini akan kami hadirkan. Selain Gogon Srimula dari Jakarta, masih ada satu artis lagi dari Jakarta yang akan kami hadirkan di tengah-tengah kita sekalian. Siapa dia? Kita panggil. Inilah dia, Bapak Suroto. Atur Pambagyo Harjo. Tuk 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 tuk.